unjuk dumateng panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kiai Haji Ma'ruf Islamuddin wekdal sasono panggenan kawula aturaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Hadratal mukarramin, para kiai, para alim, sesepuh, bini sepuh, sedaya ingkang kula pektosi, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat ingkang kula hormati, utaminipun dateng segenap panitia penyelenggara pengajian peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten miliran leres nggih Pak nggih Purwosari, Manggis, Mojosongo, Boyolali. Ingkang kula hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan, muslimin wal muslimat, warga umat Islam wonten miliran lan sak kiwa tengenipun sedaya ingkang sami rawuh. Ingkang kula hormati, adik-adik, para santri, para generasi, kakung putri, ingkang kula banggaaken, ingkang kula tresnani, ugi kanca-kanca grup seni Shalawat Rebana Wali Songo Sragen, ingkang kula banggaaken, para pendukung acara sedaya kemawon, ingkang kula hormati, khususipun dateng para pengantuk-pengantuk ingkang berbahagia. Mbok menawi enten sing ngantuk ra nggih kedah dihormati. Pun ngantuk tereng Bu. Jare kok merem-merem ngoten. Kuareken ketoke. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, ngawali atur muji syukur alhamdulillah. Dalu menika kula sak rombongan saking Pondok Pesantren Wali Songo Sragen saged sowan dumugi miliran sesarengan kalian panjenengan sedaya nderek hormat pengajian umum merengeti Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kandhi manggih wilujeng. Alhamdulillah. Mugi-mugi acara menika dipun ridani Allah dados amal soleh. Kok mboten amin blas nggih. Ya Allah, ya Allah. Amin kok telat. Kula wangsuli mugi-mugi acara niki dipun ridani Allah. Tetes amal soleh, beto manfaat,
dunia ngantos akhirat. Allahumma amin. Lah ngoten nak kompak ke Bu. Masalah di syuting Pak Bu. Mengenai jan mboten jawab blas, jeng menek dadi VCD ini rak wonten wajahe gak ana swarane blas dikira wong bisu kabeh ngoten. Nggih ta nggih. Selawat lan salam mugi tetep kunjuk katur dhateng panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita prengeti dinten wiyosanipun dalem menika, ingkang kita dereki tindak lampahipun, ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun. Mugi-mugi kula njenengan sedaya sak keluargane, sak anak-anak turune klebet golonganipun umat ingkang berhak nampi syafaat. Allahumma amin. Bu kompak Pak. Pak e kok mejen ngono ku. Ibu. Bapak. Kok owe. Nggih, lenggahe pun sekeca sedaya nggih. Pikirane disetel dhewe-dhewe, monggo Bapak Ibu mboten usah mikir kono-kono. Mikir kene mawon riyin nggih. Paham maksud kula nggih? Atine disetel dhewe-dhewe rasa dodolanan HP, ya Allah ya Allah. Engga diniati dalu niki sareng-sareng derek hormat Maulid Nabi, mugi-mugi pikantuk ilmu manfaat. Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Merengeti Maulid Nabi niki sampun dados tradisi tahunan. Setiap setahun sepindah umat Islam sami merengeti Maulid Nabi. Gini apa ge? Nek niki asline tanggalnya pun kliwat Pak. Niki Maulid tanggal pinten? 37 apa berarti? Mboten napa-napa. Lebih baik terlambat daripada tidak memperingati. Niki nuduhne saking jenengan sedaya ki cinta kali Kanjeng Nabi. Gini apa ge? Kula tak matur, Bu, Ibu, jujur pun nate panggih Kanjeng Nabi. Dereng, ngimpi kepanggih? Dereng, ziarah teng Madinah? Ya Allah, kula dongakne sing rawuh niki ndang iso ziarah Makkah Madinah. Sa anak-anak turune Allahumma. Tapi jenengan gadah raos cinta mboten kali Kanjeng Nabi. Estu. Kali kula mboten nggih, mboten, mboten napa. Aku sudah ada yang mencintai. Niku berarti jenengan luar biasa, Bu. Mboten biasa, tapi luar biasa. Nek sing biasa ngeten, Pak. Kenal, ketemu, terus cinta, ngono kuwi biasa. Wong kenal urung, ketemu ya urung tahu, ngimpi wae durung, tapi duwe rasa cinta. Iki gak angger wong, ora angger wong. Ya mung wong sing dikersakne Allah. Sagenampi omongan kula nggih. Mulane rasa cinta kita kepada Nabi dijogo terus aja nganti putus. Amin Allahumma. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mergo napa Bapak Ibu, pemahaman kula ngeten. Mung sekedar duwe rasa cinta kali Kanjeng Nabi niku tibake ganjarane gedhe, ngeten lho. Kula angsal bocoran, nggih sing bocori Kanjeng Nabi nembe mawon. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wonge sing ngurip-ngurip sunnahku berarti wong iku seneng karo aku. Ngoten ya Bu. Lah wong sing seneng karo aku sok ben mlebu swarga ya bareng karo aku. Ngono ya Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Bu. Pilih mlebu swarga napa neraka? Mbon nate ngertos swarga. Lho, kok elok neh ya. Lho niki ya luar biasa lho Pak. Wong roh ya rung tahu kok pengen manggon teng swarga. Ora ngerti ta nggih? Kula nggih pengen Pak teng swarga.
Ya senajan dereng nate ngertos, tapi urusan nurani niki ternyata sakit kangge jawab. Nikulah kuasane Allah Bapak Ibu. Sinten mawon mireng suwarga, ngoten sing tergambar napa? Panggonan sing nyenengno. Leres sinten, Pak? Panggonan sing kepenak, panggonan sing ayem, aman, damai, bahagia niku suwarga. Sinten mawon niku, Pak? Mbok wong nakal-nakal kuwi mbok takoki ngono rak ya ngono. Krungu suwarga rak bayangane panggonan penak. Krungu neraka, ngono ya sami, Pak. Sing dibayangi ya panggonan sing medeni, rekoso, nyusahno, ngene apa nggih? Kita yakini mawon. Ya semoga-moga oleh dobengi teng suwarga keturutan. Amin Allahumma. Jeng ben teng suwarga tindak piyambak napa kali sinten, Bu? Mbun roh dalane. Aku nunut ya, Bu. Muga-muga sareng Kanjeng Nabi. Allahumma. Syaratnya belum mau kita kedah mencintai Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya opo ki momong teko di. Oh, alhamdulillah. Iki kula napa kalih kanca-kanca, Mas? Kula dhewe. Alhamdulillah nggih, wek kula, Mas. Ya genahe Mas apa? Telui karo ceramahe ben dawa kok. Enggak lho, Pak, di sekecane diteruske niki nggih. Lah niki Bapak Ibu nyuwun sewu. Ternyata kepinginan teng swarga niku sedaya tiyang. Tapi mangke prakteknya ya tidak semua orang bisa masuk surga. Kok meneng bareng paham ora iki ya? Paham nggih, Pak nggih? Kula kabari swarga niku panggonan sae. Setuju nggih? Lah panggonan iki nek sae sing pantes manggoni nggih kedah tiyang sae. Ngeten, Pak. Wong elek-elek, wong nakal-nakal kuwi upama dilebokne swarga, Bapak Ibu. Nggih mboten napa-napa. Mung mboten pantes. Wong adae apik kok isine elek. Saged ditampi nggih? Kok ketoke gak wetekne aku apa to, Pak? Oh ya Allah, ditambahi neh. Oh nggih nggih nggih. Nggih, engko delok engkas ngora ember sing metu. Alhamdulillah, maturun, maturun. Engko Pak Bu diunjuk kok santai mawon. Seneke telas, Bu. Alah, bolo-bolo tas e telas. Dilajengi niki nggih. Baleni swarga niku panggonan sae. Leres? Nek panggonan niku sae sing pantes manggeni nggih kedah tiyang sae. Wong sing elek-elek lebokne swarga gak masalah, tapi ora pantes. Wong adae apik kok isine elek. Paham nggih, Bu? Gelas niki wadah sae napa awon, Bu? Sae. Nggih adah wedang jahe, nggih adah jahe pantes mboten? Nggih adah teh pantes. Iki upama nggih adah uyuh ya oleh, Pak. Tapi ora pantes wong adae apik kok isine elek. Piye kok kita gak patek setuju ngono? Mosok kulkas kok nggih adah sampah. Jane yo gak apa-apa tapi gak pantes, Pak, gak jumbuh antarane wadah karo isine. Bapak Ibu ingkang kula hormati, tugas kula jenengan gak sah ngurusi swarga. Swarga ben diurusi sing duwe swarga. Sinten Gusti? Tugase kula njaluk sedaya teng donya niki ayo memantaskan diri ngurusi awake dhewe-dhewe ben sampe pantes manggon, ben sampe pantes manggon swarga. Paham nggih ngeten iki nggih? Diangen-angen kira-kira aku ngene iki ning swarga ana pantes urung ya. Ngono terus ditanyakan dirinya sendiri terus, nek urung terus dibenakno, benakno terus ngoten. Kayak dalu niki Bapak Ibu, contoh cetol niki. Wau rak jan mireng kabar. Nek dalu niki enten pengajian peringatan Maulid Nabi, gitu, Pak. Manggene teng miliran, pembicarane Mbah Ma'ruf Sragen, ngono ta? Lah jenengan wau keng dalem, mesti nggih persiapan.
memantaskan diri aku kok nenggon pengajian kono ben pantes ngono piye ya. Napa ngoten? Gitu Bu. Kula wau mboten neruh tapi bedek insyaallah cocok. Ibu-ibu, bapak-bapak badhe mriki wau sedaya king dalem mesti ngilo kabeh. Nggih, nggih Bu. Ngertos ngilo niku. Ngapa ngilo? Ngilo niku golek eleke dhewe nek wis ketemu dibenakno. Rumangsa pantes budal mrene. Nggih. Ibu-ibu wau mencap-mencep ning arep kaca, ya Allah alisku dawa sisih. Ora diguyu wong terus ditambahi spidol ngono. Pak ya ngono, waduh lah kupluk kok nek menceng ngene, ora diguyu wong gak patut dibenakno. Akhire wis merasa pantes budal mriki lho, Pak. Cara jenengan pengajian ngeten iki pantes mboten? Pantes. Iki upama gak ada kelamben ngono ya ora apa-apa. Mung ora pantes. Ora kelamben iki ning kamar mandi nek pas adus kono ora ning nggon pengajian. Nah, paham ora petenengan ini. Paham ya Bu ya. Muga-muga mangke kita ditakdir dadi wong sing pantes manggon swarga. Allahumma. Carane pripun? Nah niki ayo berusaha dados tiyang sae. Meniku tok. Carane nyonto dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong Kanjeng Nabi niku pun diparingi SK resmi kali Allah. Dipilih langsung kali Allah, gak melalui pemilu, Pak. Beda kali lurah, bupati, presiden nak sing milih rakyat, gitu nggih. Nek Kanjeng Nabi mboten langsung sing milih Allah. Ya Allah iki gak tahu salah. Masak boten yakin jenengan. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kanjeng Nabi contoh yang baik. Bapak Ibu jangan kemana-mana, nanti kita lanjutkan setelah pesan-pesan berikut ini. Tak selingi iklan sih Bu, aku harus ngombe ngono lho. Masa ngombe karo ngomong yo gak pantes. Tak selingi syair sekedar Pak nggih. Jeda kersane mboten tegang pikirane Bu. Soalnya nek mungkin dipeksa-peksa terus, otak bareng yo gampang kesel, Pak. Wong biyen karo wong saiki bedane tebih. Wong biyen iki fisike kuat, pikirane kuat, atine kuat. Saiki lemah, Pak. Nggih napa nggih? Biyen niku, Pak, Boyolali Sragen jalan kaki kecil. Bapak kula nate cerita ngarit teko Boyolali tahu, Pak, bapak kula riyen. Saiki mlaku ning masjid 50 meter iki lho, wadoe ra umum. Nggih, Pak, nggih. Oh, tahlil iki mbiyen suwe. Sak jam ngono betah tahlil niku. Saiki gak model ya tahlil mini paling. Ngono kuwi jamaahe wani kok ngomongi kiyaine. Pak Kyai ampun dawa-dawa. Heeh, aku ya seneng cendhak ngono. Aja disalahno wong kelas e sakmono. Mulane kula nek ceramah tak selingi kersane mboten tegang-tegang. Pak ya. Alon-alon panitia kula mangke dikasih waktu sampai jam berapa? Anu mawon, umume mriki mawon jam pinten? Jam kalih ya ora umum. Jawab ndelok soal e to. Jam loro ki ra umum kuwi. Bapak Ibu kuat jam loro? Lho aku sing ra kuat no. Kuwi ya ra imbang mosok sing isor kuat sing dhuwur gak kuat piye ya. Sak cekape nggih. Kanjenengan kalih neruske pasugatan tak selingi lagu panutan metu Mas. Panutan monggo. Rasa uti kliru wong kene gak apal. Apale bojo galak ae kok. Abata'a. Enggak Pak, di selingi enggak tak? Selingi syair. Moga Pak Yai, Bu, moga unjukannya di Bang Suli. Niki iklan rien.
ati podo lali sembah sujud ning ilahi manut tuntunane nabi. Esok sore awan bengi ojo nganti podo lali sembah sujud ning ilahi manut tuntunane nabi. Nabi Muhammad panutan Muhammad. Tepuk tangan buat Rebana Wali Songo Sragen. Alhamdulillah. Pengunjungnya 4,000 sing tepuk tangan wong 16. Bu, jenengan dereng kulino tepuk tangan ki. Bapak-bapak ki dereng kulino tepuk tangan. Oh, nek ngeplaki wong biasa. Aja ora ilok no. Kira-kira tepuk tangan niku enten maksudnya mboten? Nggih enten to Pak, mosok melakukan sesuatu tanpa maksud niki lho. Jelas nggih mboten? Menggok sithik iki cerita tepuk tangan. Nyuwun sewu Pak Yai, Bapak Ibu sedaya. Iki lucu tapi gak guyonan, lucu tapi gak guyonan. Niki ilmu tenanan kula men yakin ya. Tepuk tangan niku enten maksude, wong kok tepuk tangan niku nandakno atine seneng. Setuju Pak? Manggulai wong susah tepuk tangan ora ana. Tur tepuk tangan niku penyemangat Pak, mandi nyoto masalahe. Mboten percaya wong Melayu keplok ana ora tambah cepet. Lucu Pak, tapi gak guyonan. Nggih ta? Bu, gadah putra. Sekolah mboten? Ngaji mboten? Putrane pengen pinter apa pengen bodoh? Lah ngono kuwi ya kala-kala dikeploki. Aja mbok keploki. Estu Pak. Terserah apa pas sinau, apa pas budal sekolah, apa pas mulih ngaji monggo dikeploki ning ngarepe anak. Ngeten Bu, bawa praktek ning ngarepe anak. Alhamdulillah ya Allah, pintere anakku. Ngono tok. Sampan pas ngeten iki atine bungah apa susah? Bungah apa susah? Lah ilmu niki dari hati mesti ke hati Pak. Maksudnya nek atine jenengan seneng, anakmu mesti melu seneng. Wong dari hati ke hati. Nek atine seneng dididik cepet pinter. Ora percaya ya wis. Kula yakin Pak, nggih kula nyuwun sewu Pondok Pesantren Wali Songo Pak, bahkan Sragen. Niki pun kula usum menika. Tepuk tangan ini biasa. Ini nggak jauh tepuk tangan dewe, nggak nyuntik nono. Oke. Anak prestasi apa, alhamdulillah. Tepuk tangan, terus dungani Al-Fatihah. Cepet-cepet karepi dewe. Alhamdulillah Pak, tahadus bin nikmah. Pondok Wali Songo tahun wingi juara nasional Liga Santri. Mirsani buatan Bapak Ibu, teng TV 9. Oke. Liga Santri Nusantara, pertandingan sepak bola antar pondok pesantren se-Indonesia, programnya Menpora, Pondok Wali Songo juara 2 Pak. Hadiahnya 100 juta kue, ya baru kayak tepuk tangan Pak. Sing nonton nganti, lah, ngepek-pek abang Pak, keplok-plok nih. Ayo, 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 gol. Ngerti nanti keplok, gak gol. Demikian sekilas info. Bu, di teruske niki nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wau judule ngeten, swarga niku panggonan. Sae sing pantes manggone nggih kedah tiyang sae. Nah ngeten nggih. Terus
Kula nyan sedaya mboten sah ngurusi swargane, tapi ngurusi awake dhewe berusaha dados tiyang sae. Ngoten Pak nggih, nyunto dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus carane dos pundi ben dados tiyang sae? Niki Bapak Ibu nek pengin dados tiyang sae, wong tiyang sae niku tiyang sing kersa nindakne perintahe Allah, ninggal larangane Allah. Ya kudu ngerti sing diperintahne Allah niku napa, sing dilarang napa. Lah ngilmu sing bahas perintah larangan ngoten niku namine ngilmu agama. Mulane nek pengin dados tiyang sae, syaraté ya kudu gelem nga ngaos, basa astagfirullah. Kedah kersa nga ngaji. Loh, piye to diterokne kok bolak-balik? Engko malah ngaji yos engko. Ngaji. Monggo Bapak Ibu iki ngaji. Soale mengko nek mboten ngaji, mboten ngerti sing diperintahne Allah napa, sing dilarang napa. Akhire sing dilakoni sak karepe dhewe. Monggo Bapak Ibu, putra-putrane dikon ngaji, ngoten ya Pak nggih. Carane ngaji. Mengke bapak ibu yang ngaji dhewe yo beda-beda. Nek cek cilik-cilik yo di sekolahne, di madrasahne, di pondokne, teng pesantren, ngono. Sing sepuh-sepuh mboten sah mondok, Pak, ku piye? Jan sing sepuh-sepuh ngaji nggih ngeten iki, Bu. Ana rutinan malam Jumat, enten, Pak? Yasinan, enten? Wis kuwi ngaji ngoten niku. Fatayatan, muslimatan, ini gak enak tau mereka ya. Lagi, mang derek. Ngaji ini model yang ngerti ini. Lamping ke kali Pak Yai mereka Pak. Berarti jelas ke, dibuka di kitab, diwacak no. Jeng Nabi ini ku nek sholat ngeten Bu. Ngeten. Jeng Nabi ini ku nek wudhu ngeten Pak. Jeng Nabi nek didik anak ngeten Pak. Ulan ini ku komplit, ini ku buatan tugas kulo. Kulo mungkin pengajian umum sedilongkas mulai. Tugasnya kiai mriki. Anu, saged ditampi ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mong pesen kula Bapak Ibu, pesen kula niki. Nek ngaji kudu nganggo guru. Nggih? Nyonto dateng Kanjeng Nabi. Jenengan tak elekne Bapak Ibu. Contohi rasa akeh-akeh to lho, Pak. Bingung lah arep niru. Contoh niku siji pun cekap Kanjeng Nabi. Nek kakean contoh leh niru malah bingung. Wong leh nyonto wong saiki malah bingung, Pak. Wong zaman nyelot akhir niku apiki wong nyelot sudo. Terus elek-elek terus kiamat. Ngene apa nggih? Bingung wong saiki angel dibedhek, enek wong ketok apik, tibake elek. Entar to ngoten niku. Ketok elek tibake malah elek tenan. Loh, Bapak Ibu, niki kula nate ngeten iki enten sing takok. Loh, lah Pak Ustaz, Pak Kiai, ulama kok gak nggih contoh ngeten Bapak Ibu. Pak Kiai, Ustaz, ulama niku piantun sing diparingi ilmu agama kalih Allah. Beliau sing diparingi ngertos pripun carane nyonto dateng Kanjeng Nabi. Saged ditampi nggih. Mulane Pak Kiai nek mulang rak ngene, anak-anak Nabi itu kalau makan doanya begini. Sing contoh Kanjeng Nabi, sing ngertos kiai, sing ngertos ustad. Kok kita gak patek do paham? Paham bu, paham ya? Anak-anak Nabi itu kalau sholat begini, bapak ibu jeng Nabi nek poso. Jadi nyontoh datang Kanjeng Nabi lah, ngilmu ini ku sing ngertos poro ustad, poro kiai. Gitu maksudnya aku. Nah, mbok paham bokak ngene iki. Paham nggih Bapak Ibu nggih? Nah, mulane wau kula pesen Bapak Ibu, nek ngaji kudu ngangge guru. Guru sing kaya napa? Ya guru sing gadah guru, sing gadah guru terus nyambung ngantos Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek bahasa santri ana sanate ngono. Kula nek gak matur ngene iki soalé kula kuwatir Pak, zaman saat ini wong do gampang. Akeh saat ini.
Ora tau neng TP iki, gak tau neng madrasah, gak tau mondok, megurune neng nggone Syekh Google. Oke ta? Neng kono roh qola ta'ala qola nabi tuh ngamu wong-wong walen iki berbahaya. Pesan kula ngaji duwe guru. Setuju Bu ya? Nah, male putra-putrane Bu di pondokne. Mboten mungkin Pak pengasuh pondok pesantren kok gak tau mondok ora tumon. Pondok salafiyah lho nggih. Mesti duwe guru, duwe guru, duwe guru, duwe guru. Niki sing-sing kula maksud. Mergo napa kathah tiyang sok do ngomong ngeten iki, ngibadah iku rasah manut kiai, rasah manut ustad, manut Kanjeng Nabi. Nate mireng ngomongan ngeten niku, Pak. Omongan niku nggih bener, omongan niku bener, tapi praktek mboten saged. Kok iso tiru Kanjeng Nabi leh petuk ndek kapan ngono lho. Gitu Pak nggih. Leh petuk ndek kapan? Wong Kanjeng Nabi niku pun tebih kalih kula njenengan. Tebih maksudnya wonten kalih, tebih zamane Kanjeng Nabi pun sedo ribuan tahun yang lalu, gitu nggih. Tebih panggenane Kanjeng Nabi teng Mekah teng Madinah ya Bu. Awake dhewe ning Boyolali. Leh niru piye gayane? Gitu Pak. Niru gurune. Dadi kula apa ditakoki Pak Ma'ruf, sampean salat ki tiru sapa? Tiru guruku sing mulang salat aku. Nyatane ngono kok. Kok ketek gak patek do matuk. Pripun, Pak? Bener ta nggih? Kula anu mawon, kula gambarke ngeten. Bapak Ibu nyun sewu, ibarate tiyang salat berjamaah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku imame. Imame. Lah sahabat niku sop sing arep dhewe. Engko dikira sop buntut iki. Barisan salat Bu ya sing arep dhewe. Tabiin burine, pengikute burine, burine terus ibarate ngaten, Pak. Saged ditampi. Lah awake dhewe niki cara wong salat jamaah ono wis barisan paling mburi. Ipal. Paling buri dhewe. Gerak imam wis ora ketok. Saged paham, Pak? Suarane imam wis ora krungu wong adoh. Jan petuk Kanjeng Nabi nek kapan? Mboten iso. Ning salate iso bareng wong pancen niate makmuman lillahi taala. Rukuk ya iso bareng, sujud bareng, tapi sing buri dhewe gak manut imam, manut ngarepe. Bener, Pak? Saged ditampi ya, Bu ya? Mulane bapak-bapak, mas-mas khususnya nyuwun sewu nek salat jamaah wae teng masjid itu yo pakaiane sing rada rapi, Mas. Ora kok kudu larang ora. Sok-sok kan nonton pakaian sak-sake kaos peh anyar terus gambar buta mangap ning geger. Yo oleh tapi niku ganggu kekhusukan sing mburi. Wong sing mburi iki pengen ngenteni leh rukuk ya apa terus ngitung untu buta ning geger. Bareng imame walab dolin yo liyane amin dhek 8 ngono lho. Selingan guyon sithik ben mboten tegang ya Bu ya. Ning sing kula maksud paham jenengan. Ayo rukuk ya manut ngarepe ngarepe ngoten. Mboten Pak. Mulane nyuwun sewu Bapak Ibu, mboten saged. Nek wong sak niki ngibadah kon persis Kanjeng Nabi mboten saged. Upama tiru paling ya urusan lahir. Wong saiki paling isane niru Pak ya. Amit nggih paling jubahe. Apa jinggote apa bangsa ngono kuwi paling. Oleh, tapi kan mboten namung niku Pak, mboten namung niku. Aku tahu krungu omongan niki. Zikir rasa bengak-bengok Gusti Allah gak budek ana sing ngono barang. Kanjeng Nabi ku nek zikir meneng, bener Bu. Jeng Nabi ku nek zikir mendel, mendel, tapi atine nyambung kalih Allah. Kuat banget. Saking gedene setrum ibarat PLN kok ya. Dijiwit gak kerasa. Kira-kira percaya omongan kula jenengan? Kanjeng Nabi nek zikir mendel, mendel ngeten mboten bengak-bengok, tapi basiroy atine nyambung kalih Allah kuat banget. Saking khusuke dijiwit ora kerasa. Percaya Bu omongan ngeten iki? Jajal, jangan mang tiru Kanjeng Nabi, tiru menenge tok.
turu. Nggih. Wong kiai nuntun astagfirullahalazim ngono banter iso. Ngono mulih ya entuk berkati. Ngoten, Pak. Mulane para kiai bijaksana, zikir jak bareng ayo. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Ngono Ibu ya. La ilaha illallah niku karepe Bu nglatih lisan ki lebokno atimu. Nek muni astagfirullah ki ya atimu ngrumangsana duwe salah njaluk ngapura nget sebab sambungane kawula ning pangeran ki atine dudu awake gitu maksudnya aku. Ah paham orang ngene iki. Paham ya Bu ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nomor kali alesane Pak, kok iso persis Kanjeng Nabi wong adoh e carake. Kula balekne teng contoh salat jamaah Pak. Mang delok wong salat jamaah iki sing ketok rodok khusuk ra sing cedhak imam. Cara listrik ngono wong cedhak PLN dadi setrume ya tegangane tinggi ya Pak ya. Wis teko desa-desa ya wis sudo. Mang delok nek pas traweh ngono kae Pak. Sing khusuk ya sing burine imam. Sing nang Serambi lah lah entuk ora rekaan ndoprok wani. Adoh pusate kok. Kwareken sujud gumoh. Nenek mburine imam ya ngempet. Cedak pusate. Ngertos Pak Setulo nggih? Entuk kok adoh-adoh. Mulane pesen lo kuncine kudu duwe guru. Amit Pak nggih. Kula niku ajeng niru guru kula mawon mboten saged. Omongane ngantek niru Kanjeng Nabi persis. Kula cerita rak beneran apa wong niki cerita saya nggih Pak nggih. Guru kula niku Pak poso 21 tahun. Poso 21 tahun sing ndawuhi gurune. Kecuali hari-hari yang diharamkan puasa. Bareng khatam poso melih Daud. Sedina poso, sedina ora. Sampai sedo. Kula niru belas Ramadan nek gak wajib gak poso aku Pak. Kuwi aku tahu tahuan kok ngenteni adzan iki kliru, adzan ngasar darakku maghrib. Kuwi ya ngono ya. Heeh, kuwi niru aku apa. Dereng sane-sane sih. Keterangan ini saged ditampi Mbak Bu nggih. Ha niki, lho monggo mengke duwe guru iki ben nyambung ngantos Kanjeng Nabi. Ilmu niki sing diarani ilmu ahli sunnah wal jamaah nggih ngoten Bu. Ahli sunnah ana sambungan. Wal jamaah senengane jamaah. Jamaah ki rombongan, rombongan. Ujane maca tahlil la ilaha illallah. Niku ijen ana asal mboten, Bu? Angsal. Ning nek jamaah rak malah tambah semangat, Pak. Ganjaran tambah kata. Wong jenenge jamaah niku ana, Pak. Nyuwun sewu nggih. Sing gak fasih-fasih bareng anger niate padha regane padha. Ya kaya telo boleng ya anggar awar sing utuh regane ya padha. Wis boleng malah ijen asing tuku sapa? Ngertos nggih? Nggih. Niki. Lah iki nek teng Indonesia Bapak Ibu paham ngeten iki diwadahi organisasi namanya Nahdlatul Ulama. Disingkat NU. NU apa NO, Bu? NU apa NO? Sedaya leres, Pak. NU nggih bener, NU nggih bener. Nek NU niku ejaan lama, Pak. Kemutan sing sepuh-sepuh. NU berdiri tahun 26, huruf U niku tulisane OE. Kemutan, Pak. Dadi NU yo NOE tulisane ngoten lho, NU sing disebut. Apa ana wong asmane Jumadi, tulisane piye? Ha, Juwe Madi. Ngertos nggih? Heeh. Mula NU ngoten nggih bener, kuwi ejaan lama. Nek NU ejaan baru. Ngono gak tak jelasno ku teko omah geger karo bojone. Bu NU, NU Pak, NU gak diwehi sampean. Kabeh bener, ya Bu ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pripun Bapak Ibu, saged ditampi nggih? Nggih. Lamun sira tak tembang no turu tinggal mulai. Hangga guru kaki. Ini kau, itu tur kuno.
Amilio manungso kang nyoto ingkang becik martabate waduh kepenaan lali utang mboten saya dijelaske cetat to nggih sartaning roh ing hukum kang ibadah kelawan wirai tanping syukur oleh wong topo kang wasa mungko pengen paweng lian iku pantes siro kuronono kaki sartane kawruhono ngene iki Mekah ya ora ana, Bu. Ora ana. Sampeyan kudu bersyukur dadi wong Indonesia. Mekah mboten enten model pengajian. Nang ngene iki ngajuk nang dalan tabrak motor. Indonesia biasa iku teko subuh anggere sampeyan kuat aman-aman mawon. Nggih, Pak, nggih. Nggih, selawatan sareng ya, Bu ya. Selawat NU setuju? Nggih, setuju. Nggih, kula nggih wong NU, Bu. Kula didongakne kula nggih diamanane di atas ketua NU teng Sragen. Nggo selawatane NU nggih. Pun apal dereng. Aduh, derenge. Apale bojo galak paling. Mboten selawate selawat badar, shalatullah salamullah ya, Bu. Kula tak siiran NU mungkin jenengan jawab. Mun nek tiba syair sing akhir jawab NU sedaya ngoten nggih. Heeh, sing jawabe banter ikhlas tak dongakno husnul khatimah. Sing selawate banter ikhlas muga-muga utangin dang lunas. Sing selawate banter ikhlas muga-muga utangin so sejarah Makkah Madinah. Sing ngeran jawab muga-muga gak apa-apa. Lagune piye, Mas? Salat salatullah samene. Salatullah salamullah. Saget, Pak? Enggak, abata a. Salatullah Salamullah ala Taha Rasulillah Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah Tahun 26 lahire Sing buri deh gak muni toh Ijo-ijo genderane Ndi genderane Kak dipasang kok. Oh lagi dijeng. Gambar jagat simbule. Bintang songo lambange. Mangga salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah sunnah ajarane Quran hadis pedomane ijma'iyah sampurnane madhab papat imame mangga salatullah salamullah ala Taha Boyana sing kreatif nyatet ngapal ora ya kelakuan. Terus kayak tahlilan hadiahe. Mriki sih biasa bu tahlilan. Monggo. Sing ora ya ora apa-apa rasa nesu. Penak-penakan mawon. Nggih, lana akmaluna walakum akmalukum. Enak nggih?
Istighosah wasilae. Sholawat berjanji amaliyah. Ziarah kubur senengane. Mangga salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Napa salatullah salamullah alaiya sid habibillah. Rompuluh rakaat traweh. Dan traweh rompuluh napa kali dosa? Padha ya. Adzan pindho Jumatane nganggo donga kunut subuhe. Sing salat Pak, sing gak salat ya karo kunut. Amal sunnah kulinane NU salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sayyidina Muhammad. Tepuk tangan untuk NU. Bintang maju melayu cepet ya Allahumma. Bapak-bapak yang menghormati, kalau di pesen panitia sekedik kan nyinggung tentang ke NU-an masalahnya. Tolong pengunjung sing mboten derek organisasi NU mboten apa-apa, mboten apa-apa, mboten apa. Wong podo islame nggih Pak nggih. Pangerane podo, nabine podo, kitabe podo, kiblate podo. Napa meneh? Salate padha, syahadate ya padha, zakate padha, posone padha, kajine ya padha, mula gak usah sulaya. Jadi sikapi kaya ngendikane niki lho Gus Dur, Allah yarham. Bapak Ibu kenal Gus Dur? Teng pundi? Oh nang TV. Kula nggih ngertos nang TV, Pak. Tapi alhamdulillah Pak, kula tepang riyin. Gus Dur niku zaman sik sugeng niku sering rawuh teng pondok Wali Songo Sragen ngen kula. Kula nggih mboten paham. Ngantos kula itungi 5 kali berturut-turut, Pak. Nggih rawuh piyambak ngoten. Lah acara haflah akhir sanah. Angger kundur pesen, "Injing pe nek acara ngeten kula dikabari melih nggih." Ora rawuh melih. Kula nggih mboten ngertos maksude napa, tapi enten ngendikane beliau itu sing kula anggap penting kula eling-eling. Termasuk niki menyikapi perbedaan. Nanti ngerti kok ngeten. Lah kalau sudah jelas sama ya jangan dibeda-bedakan toh. Tapi kalau sudah jelas beda ya jangan disama-samakan. Gitu aja kok repot. Ngono. Merinting aku. Muga-muga beliau diparing nikmat teng alam barzah. Mantun hal toh nggih. Kita saged nderek perjuangane. Amin Allahumma. Tak jelas sisik Bu ya. Kula nggih ngapunten Pak, teng Sragen niki diamanati dados ketua NU cabang Sragen. Dilantik nembe mawon kula tanggal 14 April yang lalu. Lah Sragen niki enten gerakan koin NU Pak sing ajeng kula tularke niku. Kula ya kaget iki mauludan kok gambar aku nyekel kotak iki lho. Roh iku. Nggih. Rak beneran apa nggih? Enek kotake Mas. Ngeten Pak ya, dadi kula niku ya loro-loro gawe anggere diundang ceramah teng putih-putih kali jelas kene iki kaya tukang sulap ngeten iki. Gerakan koin NU. Kula mangke anu Pak mboten terlalu panjang jelaske sebab nek dijelaske detail niku sampai jam-jaman. Kula mbeta videone. Mbeta buku panduane. Silahkan mangke pengurus NU sing ngersake mangke kula aturi bar pengajian gratis mangke mang perbanyak sendiri. Ngeten nggih. Kalau namung jelaske secara umum mawon kersane mangke jenengan saged tiru khususnya sing warga NU. Bapak Ibu kang hormati, nggih inspirasine ngeten Bapak Ibu. Nggih namung membaca keadaan lah NU niku organisasi besar. Wargane kathah, gitu nggih. Tapi kok anggar duwe program kok gak tahu kelakon, macet nang tengah dalan. Barapat bar, barapat bar. Nggih, kula niku angsal ngilmu ngeten. Cita-cita itu boleh tidak masuk akal, boleh. Tapi carane meraih harus masuk akal. Tak boleh nih. Kegayuan ini gak masuk akal, ora apa-apa. Tapi nyuwun sewu, carane meraih harus masuk akal.
pamane ngene. Ya Allah. Mugi-mugi mriki wonten masjid ingkang ageng ya Allah. Kan sakit to, mboten masuk akal to nggih. Kegayuhan niku nggih sae to Pak nggih. Tapi terus jenengan mung dina-dina mung ndonga tok Al-Fatihah. Muga-muga dadi Al-Fatihah iku jenenge gak masuk akal, Pak. Kudu ana ikhtiar dana kanggo bangun masjid, ngerti lho. Saget ditampi nggih. Mulane antarane usaha dan doa ini enggak bisa dipisah, harus disambung. Usaha tanpa doa sombong. Doa tanpa usaha bohong. Mulane kula gadah ide kali kanca-kanca piye carane NU niki program-programe ndang iso kelakon. Sebab napa Pak? Penghambate tenggen dana. Bang rapat metenteng tiba biaya cep gak ana sing usul. Niki nyuwun sewu lho nggih, gak ngrasani sapa-sapa lho nggih. Niki bicara di keluarga sendiri ta nggih. NU seperti itu. Lah alhamdulillah Bapak Ibu gadah ide biaya cara golek dana. Terus muncul ide gerakan koin niku. Kok koin Pak? Pikir kula wong krungu koin iki wis gak kaget Pak. Wong koin iki duit receh. Dadi wong cethil ya iso, wong melarat ya iso karep lho ngoten lho Pak. Ngoten niku. Terus alhamdulillah muncul ide gerak piye nglumpukne duit koin niku. Lha engko nek duit sakmono akeh piye leh ngelola ya diadahi kotak. Mulane terus muncul kotak niki. Mulane mriki enten tulisane koin NU Pak. Ketinggal mboten? Niki unik Pak. Koin niku satu kata punya dua arti. Kan luar biasa. Arti pertama, koin iki duit receh. Arti kedua, koin niku singkatan kotak infak. Belum tahu dia. Jadi koin ini kotak infak, koin NU berarti kotak infak NU. Jadi ini isine koin, wadahe koin, koin masuk koin. Terus mikir, piye yo carane kok ben iso di manajemen sing rapi, ngurusi duit receh sak menika ben iso tertib piye. Lah niki terus ngangge cara sistem dan manajemen Bapak Ibu. Sistem dan manajemen. Kula kan nate mireng tembung ngeten. Wong kula keluyuran teng budi-budi awit jaman enom, Pak. Jangan kita ya tahu mireng tembung niki. Kelemahan NU adalah pada sistem dan manajemen. Nanti mireng ngoten nggih. Kula terus mikir, kelemahan kok ditokne to. Wong kelemahan iki diwahi iso ngoten. Carane pripun? Bapak Ibu ingkang dihormati, secara tidak sadar nggih, tidak kita sadari. Ternyata Allah niku memberi pelajaran manajemen yang luar biasa, Pak. Rak mboten do kepikir nggih. Gusti Allah niku nitahke bumi langit sak isine digawe dhewe iso. Upama diurusi dhewe saged mboten, Pak? Saged. Kenapa kok gawe malaikat, Pak? Malaikat diperintah awakmu ngurusi rezeki ya, Kat. Aja kliru lho nggih. Kowe urusan nyawa aja ngantek kliru, siap. Ngertos maksud lho nggih. Rakib atid kowe tak perintah nyatet ngamal becik ngamal Allah aja kliru, siap. Iki malah nek malaikat, Pak, saking taate pada sistem, seprene rung nyambut gawe. Malaikat Israfil. Trompete wis dimut, garek nyebul tok niku. Ngenteni aturan. Saking taate pada sistem. Oh, tahun baru. Ngertos maksudnya Bu ya? Lah niki kula niru niku. Lah niki kuncine Bapak Ibu, singkate atur mengen nek jan tiru, angger sing ngurusi niki leh nyatet mboten keliru, insyaallah sukses. Lah niki teng mriki Bapak Ibu enten-enten kode-kode. Niki namung ilmu balik Pak Yai. Ilmu balik niku ngenten lho. Kan kula gak ada pedoman lho Pak, wong kunci jawaban niku wong teng sewalike to. Contoh di balik sulit ada apa? Di balik sulit ada apa Pak? Mudah lah, dibalik sulit ki ada mudah. Jadi mudah ki hanya di sebaliknya sulit. Dibalik niku diwalik ngerti lho. Ngertas ya? Ilmu niku dibalik sulit ada mudah, dibalik susah ada senang rak ngoten, dibalik gelap ada terang. Jadi kula namung gunakne ilmu balik. Biyen Pak nyuwun sewu teng Sragen, sing kula critakne Sragen. Wong roh kotak infak kaget apa? Urunan neh. Kita yang gusuk ini iya kita ya. Malah enak Jumatan ini roh kota infak, aduh mati aku. Uang mati goro-goro kota infak enten Pak. Saat ini Pak alhamdulillah teng Sragen, mboten ngoten. Uang-uang malah butuh.
aku kok gue entuk kotak yo njaluk neng sapa ini Pak, baliknya di situ Pak, startnya di situ. Kok iso ngono? Mergo namung kula walik. Riyen niku kotak siji gede Bu, dicemplungi infak wong akeh. Ngerti ta Pak nggih? Asile gak sepiro. Digedeni kotake ya utuh ae isine padha. Sakniki tak walik sing diakei kotake. Namung ngoten tok Pak srine Pak. Sing diakei kotake tapi cilik-cilik, mboten kak mboten ageng nih. Iki namung ukuran 5 senti. Ternyata malah alhamdulillah teng Sragen Pak, wong kula cek nih, sak kabupaten Sragen 20 MBC sudah beredar sekitar 40 ribu kotak ngeten niki. 40 ribu. Januari Oktober iki kula cek sudah dana masuk dari koin 4,8 miliar. Tepuk tangan untuk koin ini Pak. Kok bintang Melayu cepet ya. Monggo. Gen kula niku sak MBC namung sedasa ranting. Mriki pinter ranting Pak Yai. A B C D E F G H I J K L M. Mengki kodene dugi M, Pak. Mengki kula jelas nggih. Nggen lho niku sedasa ranting ben 8 niku rata-rata hampir 40 juta. Wingi akad pagi untuk 35 juta. 2 tahun ini alhamdulillah, Pak, beli tanah seharga 1,3 M. Kengko ini. Mulane mungkin mriki monggo nek badhe tiru insyaallah mboten napa. Wong kula pun pikantuk restu Pak saking PBNU karena sudah disahkan di launching saat di Sragen tanggal 25 November wingi kula pikantuk mandat saking PBNU sosialisasi koin niki tenggene acara Munas Alim Ulama dan Kombes NU di Lombok Nusa Tenggara Barat. Mboten tersih rawuh nggih. Jadi sudah sah. Malah makin insya Allah teng Sragen Pak, Januari, makin akhir Januari badhe kagem acara Rakornas Lazisnu. Saking pusat pun dugi surate pun kula waos, sing rada lumayan iki mengki Bu. Sragen kan damel kotak koin NU raksasa. Iku pun kula gawe Pak, ukurannya 99 cm, dadi gede mangke. Mangke dipawe dihubung desa Kabupaten Sragen, masyarakat disuwun infak spontan. Ngoten Pak. Kalih niat, ya Allah nyuwun muga-muga iso haji, ya Allah kula pengen umroh, ya Allah anak kula pengen apal Quran, ya Allah muga-muga utang kula lunas terus sak Sragen mengki. Mengki danane insyaallah kangge bangun rumah sakit NU. Amin Allahumma. Niki pun kula tampi surate dereng kula rapatke. Yen kula kabari, sebab kotak niku ajeng dadekne kotak keramat Pak. Mboten, jeng ben upama mengke Boyolali kok pengen ngoten, ayo gawe rumah sakit, gawe kampus NU, gawe apa, golek dana spontan teng masyarakat, ampun gawe kotak dhewe nyileh nggone Sragen wau Pak. Pindah Boyolali, pindah Wonogiri, pindah ngoten kersan. Iki perintah saking pusat kok, mboten karangan kula. Pun kula terus sithik nggih. Saiki teknis Bapak Ibu, teknisnya ngeten Pak Yai. Mungkin nek ajeng niru kula suwun nggih saged ta persis Pak Yai. Saketa persis, ngene gak persis juga padha. Contone niki ukuran kotak niki kula gawe 5 senti. Kenapa kok kayu, Pak? Nyun sewu. Wong NU iki gak ngenyek lho, wong NU nek kon transfer ngono gak iso, Bu. Liyane NU no sedekah tik ngene tekan gone. Awake dhewe ora iso ya kudu nganggo ngeten iki tradisional kotak, ya Pak nggih. Tak gawe ukuran 5 senti. Kenapa kok 5 senti? Ya filosofi angka 9. Kan ya tiru-tiru to Pak. Wong NU jarane bintangnya ya 9. Angka 9 niku sae Pak. 9 niku dipengno pirae jumlahe 9 Bu. Bener mboten? Men nate nyoba njenengan. 9 ping 1 9. 9 ping 2 18. 1 karo 8 9. 9 ping 3 27. 2 karo 7 9. 9 ping 4 36. 3 karo 6 Songong, kok kita dereng nate kertas? Masih mbok hitung utang ae marai. Songong ping 5 45, 4 karo 5, songong. Ya Bu ya. Songong ping 6 54, 5 karo 4 songong. Songong ping 7 73, 6 karo 3 songong. Songong ping 8 72, 7 tambah 2 songong. Iya kok songong Pak. Songong ping 9 81, 8 karo 1 songong. Songong ping 10 90, 9 karo 0 songong. Nggih. Songong ping 11 90 songo, songo tambah songo, walulah siji karo walu, songo. Mungkin mang ping no pinten atus, pinten ewu, pinten juta, jumlah akhir mesti dadi songo Pak. Mau iki ora bolo ora tak omongi. Iya engko,
Songo. Lakne kan kathah ditiru wali sing terkenal ya wali Songo. Tulisan wali Songo, jumlahnya Songo, Pak. W A L I S O N G O go Songo. Nggih, wong barang bolongane ya Songo. Duwe ra tau diitung ngono. Dudohne apa piye? Mripat loro, kuping loro, irung loro, 6, tutuk siji 7. Loro goleke dhewe. Gitu Bu. Indonesia Pak, niki kita ya berkah kosongo. Iki mau pendapat kula kan ya boleh tau pendapat. Negara gedene sak menten, penduduk sak menten katai, agama macem-macem, suku bangsa macem-macem. Tapi so rukun Pak, kuat kompak mergo napa? Taline Indonesia niki kuat banget. Napa? Pancasila. Bhinneka Tunggal Ika, lambang negara kita Indonesia, gitu. Walaupun bermacam-macam aliran tetapi satu tujuan niku Indonesia. Coba nanti ngitung Pak, Pancasila hurufnya songo Pak. P-A-N-C-A-S-I-L-A, lu songo. Belum tahu dia. Indonesia hurufnya songo, apa ternyata Pak? INDONESIA gue songo, mau gue singkatan. I inilah, N negara, D demokrasi, O orangnya, N nasional, E eloknya, S selalu, I ingat, A Allah. Indonesia inilah negara demokrasi, orangnya nasional, eloknya selalu ingat Allah. Luar biasa. Nyeleh ngotak ngatik perang-perang dino ini. Elok meneh Pak, elok meneh. Pimpinan Pusat NU, lu singkatane PBNU, Pengurus Besar Nahdlatul Ulama. Lah ku tibake pilar bangsa ya Pak. P Pancasila, B Bhinneka Tunggal Ika. Gitu Pak. N NKRI, U Undang-Undang Dasar 45. Tepuk tangan untuk PBNU. Nggih. Pilar bangsa itu. Mulane nyuwun sewu Bapak Ibu, NU ini luar biasa. Indonesia gak ono NU, gak ono Nusantara, Pak. Nggih. Onone mung Santara ngono tok. Ora ana NU-ne kok. Betul, kok ketek rodok telmi ngono. Nggih. Nusantara jumlahe songo, NU S A N T A R A. Mulane wingenane, Pak. Sing boyolane ki rauh nawi. Ditimbali saking Kapolda Semarang menandatangani MOU pimpinan Muhammadiyah dan pimpinan NU gitu Pak nggih Jawa Tengah. Kenapa? Ada kesepakatan menolak paham radikalisme. Kenapa kok NU karo Muhammadiyah itu yang dianggap organisasi yang mau membela tanah air Indonesia. Lo jo ragu dadi wong NU. Kok meneng bareng. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mula kita gawe sangang sen senti. Waduh engko teko esuk tenan iki kok. Cek kuat mirenge nggih. Niki enten logo NU, ngeten Pak. Niki enten koin NU pun kula jelaske. Lah niki enten kode Pak, dalah sing dibetok F niki. Kode niki mengke A B C D niku kodene ranting Pak Yai. Ranting A, ranting B, ranting C ngoten. Dadi mboten kliru. Terus enten angka niki dari 001, 002 sak terus niki nomere sing gadah kotak. Ngertos sing maksud kula nggih? Mungkin dicatet kali pengurus mamane oh iki ranting A 001 fulan 002 fulan. Dadi terus dicatet kotak niki diserahke warga NU sak omah siji mawon cekap. Aja didelikno Bu. Tekane nggon ruang tamu to nggon sing-sing gampang lah aja ning jaba kok jiko uwong kok teng jero omah lah sing nyemplungi bebas maksudnya bebas iso bapake anake ibuke monggo boleh bae mboten ana apa bebas sing nomor loro sak ikhlase Rp100 oleh Rp1000 monggo Bu saiki sampean ro dhuwit Rp100 ning dalan mbok jiko ra Bu mboten dianggap gak kanggu. Tapi begitu enek gerakan koin, berharga Pak. Mergo napa dianjurke mengke nek ngemplungi infak nih kalih niat, jadi wasilah amal. Mawane ibuke bar blonjo, ya Bu ya, susuk Rp1000 timbang mubadir niati ya Allah, lantaran sedekah niku kula nyuwun sehat. Terus dicemplungno, plung, ayo bareng cemplungno.
Nah ngono. Ben cetho. Engko pake niate beda susuk rokok 1000 rupiah. Hah timbang mubadir ya Allah, lantaran sedekah niki muga-muga rezeki kula diparingi barokah. Cemplungno. Ngoten. Engko anake beda neh, susuk jajan 200 rupiah ya Allah, saya pingin apal Quran. Cemplungno. Luar biasa. Neng supaya nek nyemplung aja muni plung. Duite tok e cemplungno. Ngertos ngeten iki nggih? Bahkan diniatkan pahalanya untuk orang lain boleh. Pamane ya Allah, sedekah niki ganjaranane kula aturke almarhum bapak sakit, mboten apa-apa. NU ora ngeten sakit to nggih? Boleh. Lah mungkin nek pun selapan dina sepisan dibuka ngoten. Sing buka mboten sing duwe kotak tapi pengurus. Sing jenengan tunjuk iki dadi mengke ranting A pengurusnya sapa diparingi SK. Nggih. Dadi mengke nek ajeng selapanan ngoten nggih, pamane nggih kula selapanan Ahad pagi niku dinten Setu wingi kali Jumat pengurusi keliling, Pak. Tenggene rantinge dhewe-dhewe. Ngoten. Ada fee-nya kok, gak tak omong nih kowe kalau pengurus mawon. Fee minangka ijole transportasine, ijole pulsa, ijole bensin enten. Kersane simbiosis mutualisme, Pak. Nggih, iki pemahaman ikhlas. Ikhlas ya ono ya nek bangsa ikhlas to, Pak ya. Gak diwe apa-apa ngoten to nggih. Enggak maju-maju. Remuk sekretaris. Gawe surat dhewe, dum kowe dhewe. Nggih to? Tombok dhewe bar ngersula, entek ganjarane. Ben padha ikhlase lega. Ngoten sistem seperti ini. Mlaku Pak alhamdulillah. Bukake ngoten, Bu. Mengke petugase beto ember. Tulisi koin NO ranting A. Beto buku gede catetan. Beto drei, ngertos drei, Pak. Soal iki mboten gemboke, Pak. Bukake nggih drei ngoten. Diungeten terus dibuka ngoten. Nggih tutup meneh kunci meneh ngoten. Begitu dibuka, assalamualaikum, waalaikumsalam pak, kula petugas koin aja buka, oh monggo monggo, dibuka, cemplung no ember, ampun dihitung, ini penting, ampun dihitung per kotak, ben ikhlas, mau naik sidik isin lho bu. Nggih, ngerti ya, pengurusnya ya aja ngerti isine kotak piro, sing duwe kotak aja ngerti, mohon pak maturun, balik nih mulai, cendali di fatihai, pindah tenggene 002, terus sampai rampung, kok upamane sak ranting A kotake 50 nggih pun nek wis rampung lagi diitung duit sak ember niku diitung. Nek ra gak ngerti Pak, kotak ku isine pira? Ngertine langsung ranting A jumlah kotak 50 entuk 1 juta. Ngertine ngoten? Ranting B jumlah kotak 100 entuk 3 juta. Namung ngoten tok. Lah mungkin pas pengajian selapanan ngeten iki artone digempalke. Mriki enten selapanan mboten NU ne Pak. Lah mungkin digilir Pak. Sumben ranting A wabeh rawuh mriko. Ranting B rawuh gruduk ngeten sedaya. Nah mungkin tenggene pintu masuk niku pun enten meja. Napa Pak? Ditulisi ranting A, ranting B, ranting C sak teruse sak duwite. Duwite koin niku dekek meja mriku Bu. Nggih, niku mungkin mesti sedaya rawuh. Ra mungkin gak rawuh. Sistem apa Pak? Nek gotang rak diisini-isini wong iki F kene gak teko. Walah niku medeni Pak urusan duit tok. Mesti teko. Niki sistem Pak. Mandine kode niki Pak. Amit nggih sing kula pahami lho nggih teng Sragen. Ketoke mung ABCD niki wani merintah wong gawe pengurus apa? Nggih. Pamane nggih mriki enten 13. Pengurus sing terbentuk nembe papat. Engko sing liyane mesti bentuk. Bentuk-bentuk karepe dhewe gak bentuk gak entuk. Gak entuk kotak niki masalah, kena sistem kode masalah. Ngertos omongan kula nggih? Nggih, langsung gawe. Wong biasane nggo namu dan digawe pengurusé nggih iki ya wis nggih ta. Nek enek kotak niki malah gawe ya langsung ngono gak gawe gak entuk kotak. Nggo namu F ya mesti gawe pengurus. Karena ini yang nangani pengurus. Nggih muslimat nggih fatayat macam-macam terbentuk semua. Saged ditampi nggih Bapak Ibu nggih. Nah ngeten niki sekilas info ngeten Bapak Ibu lah. Hikmahe Pak, ternyata dari gerakan koin ini luar biasa. Siji. Niki inspirasine ayat niki lho Pak Yai, alladzina yunfiquna fis-sara'i wad-dara. Kan enten niki nggih, Ali Imran 134 niku tanda-tandane wong sing takwa mlebu swarga kuwi wong sing gelem infak kapan saja, baik di waktu lapang maupun sempit. Aku ya mikir sedekah ben sak wayah-wayah piye. Niki alhamdulillah Pak. Lah iki kan penak masyarakat niku.
duwene duit bengi ya plungne bengi, esuk ya plungne esuk, gak duwe rasah nyemplungi, tur nang omahe dhewe, ngertos nggih? Penake teng mriku, Pak. Alhamdulillah. Niki yang pertama. Yang kedua, hikmah niki Bapak Ibu, kenging kangge ngecek kinerja pengurus Pak Yai. Niki malah sing ngendika langsung Pak Yai saya takir sirat waktu sewanteng PBNU. Wah, itu bagus itu. Itu bisa untuk ngecek pengurus. Artinya kalau gerakan itu sukses berarti pengurusnya komunikasinya bagus. Kalau enggak sukses berarti pengurusnya kisruh. Otomatis Pak ini. Ini yang kedua. Yang ketiga, gerakan koin ini, niki sing kula critakne teng Seragen yang saya rasakan Bapak Ibu, saged kangge jawab konflik-konflik yang ada di masyarakat kadang-kadang enten Bu. Nyuwun sewu nggih, tokoh jane Pak, didoi umat gara-gara urusan duit sing ora beres. Gak transparan. Padahal dana apa gak dilaporke. Jamaah titen duit dek men kang ya apa ya dibutan batin ngelokno ora wani. Tekoki nesu. Susi ngedoh-ngedoh dhewe. Tapi nek transparan ngeten iki, insyaallah semua terjawab. Terus hikmah melih Bapak Ibu nglatih damel karakter wong ben gak nyepelekke karo barang cilik. Duit ngretak wis gak kanggo dadi sampari, begitu diopeni bismillah, dadi dalan swarga. Amin Allahumma. Demikian sekilas info Bapak Ibu. Mungkin enten pertanyaan saged, mungkin Pak Yai pengurus NU silakan. Mungkin bar pengajian saged manggi kula, mungkin kula caosi nomor HP kula. Mungkin sakit komunikasi, mungkin video ini enten. Dan ini nek sakit studi banding Pak Teng Seragen, betulan apa? Betulan apa? Mungkin kersan. Nek Boyolali sing pun sukses insya Allah karang gede. Silahkan, karang gede. Ngerti tak ya? Mereka luar biasa Pak, 16 ranting. Ini benulan pun 40 juta lebih nih. Ini 40 juta lebih. Silahkan. Muka-muka mungkin sakit barokah Allahumma. Ibu-ibu mau ditularin ini kersan betul Bu? Kersan gak insya Allah ya? Gue NU kersane ndang maju. Mung pesene ngeten Pak Yai, koin niku mangke ampun ampun digunakne kangge kegiatan ngeten iki ora ilang neh nontek meneh no. Ampun. Koin niku duit cilik, kotake cilik ning nggih ngangkat program besar ngoten lho. Rumah sakit apa apa perekonomian. Lha iki pamane jenengan nggih MBC mriki duwe NU mat pun gadah derek. Toko NU ngoten Pak. Ya Allah, cobi iki pengunjung 3000. Snack niku rasa masak dhewe, pesen kenggene NU. Ra sae. Le, aku kirimi roti 3000. Syukur sing gawe roti wong NU dhewe, roti cap beduk ngono. Nggih, Pak, dari NU oleh NU untuk NU, badine nggo NU jombok wehne wong liya. Ngertos maksudku lho, Pak. Iku bagus. Alhamdulillah Pak Seragen niki riyen tak tambah sidik zaman pelantikan niku koin NU sak Seragen dikumpulke dados setunggal diitung nu hampir 300 juta Pak. Ditumbaske bis. Angsal minibus setunggal niki. Niki dibeto cah pagar Nusa teng Batang. Bise niku disewakno Pak, nggih golek duit sing nyewa NU. Nggo ben wulan entuk bathi pira? Ngoten niku. Alhamdulillah terus gawe CV Pak Seragen namine Nutran. Masa ki alhamdulillah teng Seragen niki kiai-kiai jaroh Wali Songo ngono wis gak usah pesen bis neng gone juragan langsung neng Nutran mawon. Niki monggo mengke bangsa-bangsa program-program besar ngeten niki saged jenengan jenengan tindakke. Dadi dawuh saking pusat koin niki ampun ditelaske kangge kegiatan. Ngeten niki pengajian gak sanggup koin mlaku opo mbiyen gak enek koin yo mlaku. Gitu Pak nggih. Koin kangge ngangkat besar. Oh niki yang pertama. Muga-muga mengke mriki saged ndang ketularan ya Pak ya. Enokne ndang maju. Amin Allahumma. Amin. Pripun ditekani titik mboten iki? Tak cepetne nggih Pak nggih. Siji, nek pengin dados tiyang sae judul niku Bu ngaji. Nomor kalih. Sing nomor kalih nek pengin dados tiyang sae pantes mlebu swarga. Ora niku judul nggih. Kulinakno sae. Namung ngoten tok Bu. Kulinakno sae. Mergo ana ilmu orang bisa karena terbi wong iso mergo ku kulino. Saken nabi Bu, bahasa Arab lu gampang wangel Bu. Gampang wangel. Gampang cah Mekah, cah Madinah, cah cilik-cilik Madinah bahasa Arab Bu. Polisi, sopir bahasa Arab. Mergo apa? Kulino. Awake dhewe kok angel mergo ora kulino. Misuh niku gampang pangel, Pak.
angel nek gak kulino gak iso blas lho, Pak. Ngertos mboten, Pak? Nggih. Mulane apapun itu bisa karo terbiasa. Api iso nek kulino, nek gak kulino ra iso. Elek ya ngoten. Nek gak kulino gak iso. Wong gak kulino misuh, kon misuh angel, Pak. Malah nangis gak iso. Tapi nek kulino ya metu cul-cul langsung tajwite ya cethon. Ngertas ya? Lane monggo kaya ningi mengke sedekah niku kulinak no ndang sedekah ora usah ngenteni ikhlas gak ikhlas. Oh ikhlas engko keri. Nggih. Wong-wong ya atine gak padha. Cara kualitas mobil, Pak. Eneng ta mobil iki mesine munise lagi awake mlayu. Kuwi mesin sae niku. Jerantal. Niku enten enten mobil niku surungan sik. Surung-surung lagi mesinnya nyaut. Nek kula model surungan iki, Pak. Ya Bu ya. Monggo ndang kulino, anger kulino ora suwe-suwe ra ya. Sae. Aja teori tok, Pak. Nek teori tanpa praktek yo gak dadi. Teori lu sae, teori iki penting ning praktek nggih luwe penting. Contohnya nggih, jenengan ngertos teorine renang. Renang ialah jegur kali. Kali yang ada airnya. Kedua, tangan tawe-tawe. Tiga, kaki mancal-mancal. Nah, ini gak kulino praktek, jegur, pisan, ambles. Ngertos betul, Pak? Apik mergo kulino. Sing nomor tiga, terakhir Bapak Ibu. Nek pengen dados tiyang sae, lagi penting Bapak Ibu. Ojo ngiling-ngiling eleke wong liya. Balik ini, ojo ngiling-ngiling eleke wong liya. Dilatih. Mergo ana wong arep apik gak sida mergo eling eleke. Enek wong arep elek gak sida mergo eling apike. Eling saene. Enek wong ditekoki, "Yu, engko bengi nek pengajian nang gone miliran gak teko." "Teko, aku seneng kok. Tapi yo mbok sida mbok ora, Ding. Wingi panitiane lambene elek ora karo." Lah. Dadak kelingan eleke sadene gak sida mrene. Ngertos ngarep lho, Pak. Kowe jarang dolan nggone dulurmu Jakarta. Iya, aku wis suwe lho. 3 tahun gak petuk kangen ra umum. Tapi mbok sita mbok ora, cangkeme ngono kena eling aku. Lah. Wong kok medite ra umum, diperes kok gak netes blas. Gak sida. Lho, roh eleke gak sida api. Jajan nek gak eling eleke, sae. Allahumma kaya Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ini karo sopoe mesem gak tau roh elek. Wong Kanjeng Nabi dibualangi wong kafir teng Thaif niku kowe Kanjeng Nabi mbalese sae kok. Donga Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Gusti tiang-tiang niku mang paringi pituduh dek dereng ngertos. Kanjeng Nabi niku karo wong kafir gak dianggap musuh kok, Bu. Mboten. Kanjeng Nabi mboten gadah musuh. Musuhe mung setan. Wong kafir niku Kanjeng Nabi bijine ngene, kuwi umatku serung entuk hidayah. Kanjeng Nabi niku wong pancen rahmatan lil alamin. Roh wong nakal gak dianggap musuh. Wong nakal ki wong sing urung apik ngono tok. Dadi karo sapa mesem Kanjeng Nabi niku. Wong apik diapiki, wong elek di. Mulane Kanjeng Nabi dawuh wong apik ki man ahsana man asaahu. Wong apik ki wong sing iso ngapiki wong elek. Wong apik ki wong sing iso ngapiki wong elek. Ngapiki wong apik biasa, ngapiki wong elek luar biasa. Mangan-mangan omongan kula. Uang niku ketok api Pak, nek lagi iso ngapi uang elek. Ngapi uang api biasa, ketemu rangkulan ya buat seneng yuk. Ngertas? Mulanya zaman saya ini jumlahnya tiang saya gak entang tambah akeh. Ini kadang-kadang awak edwi ini Pak, senengan lagi ngapi uang api tok, gak gelem ngapi uang elek. Padahal uang elek ini diapi tambah saya. Ah ramadok ya wis. Paham gak? Paham gak? Anggur rumah sih kan bu, balik nih, yuk dipraktek nih. Wong api diapii, wong elek diapii. Bujo api diapii, bujo elek diapii, diapii. Anak api diapii, anak elek diapii. Konco api diapii, konco elek diapii. Tonggo api diapii, tonggo elek diapii. Niku Kanjeng Nabi. Jangan leh pengen awar Kanjeng Nabi tenanan buatan mah. Nek tenanan setelane kita ngoten niku Kanjeng Nabi ngoten niku kok. Wong niku iso awor nek setelane padha.
Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Wong takwa besok digiring kali Allah mlebu swarga kanthi rombongan deloken. Wong rombongan sak setelane padha rombongan Yasin, mergo Yasin maca Yasin ya Bu ya. Rombongan tahlil, rombongan-rombongan. Nggih. Lah wong elek nek kowe awur wong elek ya iso seneng. Deloken tukang mendem awur tukang mendem rak seneng. Wong setelane padha. Ngertos maksud kula, Pak? Ngomong iso cetha ngoten. Nggih. Enek bocah bodoh bu sekolah to gak munggah kelas, nangis ning arep sekolahan. Terus enek kanca teko, ngopo cah gedhe nangis ra isin aku gak munggah. Gak munggah. Hooh. Padha aku iya, lagi iso guyu kok. Terus jajan bareng soalnya setelane padha. Ngertos maksud kula nggih? Awake dhewe pengen kawer Kanjeng Nabi ya kudu setelane padha. Wong apik diapiki, wong elek diapiki. Mulane aja kulino ngeling-eling eleke wong liya. Setuju ya Bu ya? Enek wong arep elek, Pak. Gak sida mergo eling apike. Enek wong tekok ngene. Pak De, aku krungu kabar jare sampean arep pegatan karo Budhe. Iya le. Wis tak empet, tak terus-terusno iso mati enom aku. Tapi yo mbah sida mbah ora nek eling apike Budhe ngono, golek ijol kok yo angel mangsaku. Tak jajale setahun kas le, dongakno yo. Setahun jajal terus akhirnya ngantek mati bareng gak sida pegatan. Mergo eling apike. Pripun anu saged ditampi nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lali bapak ibu moga tiga tiling-tiling ya. Aju, ojo, ojo nganti ngiling-ngiling elek wong. Iya. Dan ini bapak ibu singkulatur. Si Iran sih, si Iran. Ini nek cara lagu apa ini? Tepo Sliro. Oke, Tepo Sliro ya. Lo Kanjeng Nabi dawe la yu'minu ahadukum hatta yuhibali akhihi ma yuhibuli nafsi. Gak diarani wong iman. Nek tresnani wong liya urung padha tresna ning awake dhewe. Ngono Bu. Engko latihan sareng-sareng ya Bu ya. Ilmune ngeten pituture kiai-kiai sepuh ngeten. Dijawab ya Bu ya. Nek enek wong susah melu susah. Melu seneng nek enek wong seneng. Kok reguce kok gak nyaut blas ya Pak? Melu susah nek enek wong susah. Melu seneng nek enek wong aja susah nek enek wong seneng, aja seneng nek eneng wong susah. Tepo sliro. Ya Mas, langsung diangkat. Rapa rapopo kok selingan cara seragen. Nano-nano, sak menawa nadane. Nggih, disimak Bu nggih, nggo kali diwangsuli Bu tak selingi syair judulnya Tepo sliro. Umpama dinyek kok lara atiku. Nggak
Mriki enten budaya ngeten iki betul, Pak. Enten ta. Besu e ono alam akhirat mesti ono tulisane. Tepuk tangannya lupa. Ya, alhamdulillah. Matur nuwun, Bu. Nggih. Niki Bapak Ibu sing kula aturke awal ngantos akhir, mugi-mugi wonten manfaate nggih. Allahumma wis tak dongakno kula nyan sedaya mugi-mugi saged ngamalno. La haula wala quwata illa billah. Amin Allahumma. Muga-muga diparingi umure dawa, imane kuat sedaya, taat kali tuntunan agama. Anak-anaknya dadi soleh-solehah sedaya, taat kali tuntunan agama, taat kali negara, taat kali wong tua, rina wengi ndongakno, muga-muga ngamali ketrima, dosane dingapura, barokai mauludan, mugi-mugi kita njing ben sareng kali Kanjeng Nabi mlebet swarga. Amin Allahumma amin. Mboten kuat jam kalih Bapak Ibu. Karo tengah jam kula ceramah, napa cek kurang Pak? Wis mlebu swarga ya gak wani terus ki aku. Kok nek metu neh piye? Empun nggih, empun. Bapak Ibu ingkang kula hormati, nek kurang kaya biasane Pak, kula sing beto produk dadi tak gawakno VCD, tak gawakno jamu barang Bu. Dok kondur. Sapa mulai dhisik muga-muga selamat teko ngomah. Amin. Sing ngenteni donga muga-muga selamat teko swarga. Nyuwun wekdal sekedhap bareng panitia. Benten napa nggih? Kula tak promosi, Pak. Kula sing beto niki VCD, jamu, tak gawakno madu, kapsul. Duka kula niku kadang-kadang ngantek mboten ngerti, Pak. Aku ki sapa, profesiku apa? Lah napa-napa tak lakoni. Lah iki mau dadi pira wisan sewengi iki? Ceramah berarti mubalik, musik muni dadi penyanyi. Iki mau pengurus NU, iki bakul kaset. Engko dilongkas bakul kapsul. Neng dalan mau dadi sopir kadang-kadang. Engko nek pas syuting dadi artis. Awor anak ya bapak, awor santri ya pengasuh. Mbuh ngeten iki dongakne ya Pak, muga-muga manfaat nggih. Sekedap pun gagungan dereng kaset-kaset kula, Pak. Engko niki mungkin nek ngersakno Bu ya, kok gratis aja Bu. Sing gratis sing video koin NO wau wow, tak gratis sih mangke. Niki mboten niku kula golek dana mung mboten nyuwun lho Pak, mboten nyuwun tapi menjual produk kersane sama-sama dapat keuntungan. Nggo, niki enten nada dan dakwah enten. Iki lagu anak-anak Pak. Sing nyanyi anak kula kali kancane. Lagu Islami, rukun Islam ada lima. Ojo didher no. Ya Allah, iki kudu nambah ngajine aku ngeten Pak. Kuwi asline lagune niko. Ayo nyanyi balonku ada. Terus rupa-rupa. Pinter ijo kuning ka. Asline niku to terus merah muda dan terus terus lha iki meletus. Lah kula. Hatiku sangat kacau to nggih. Kula niku ngetes teng kudu putih sami Pak. Jangan nyanyi lagu niku kok malah seneng ta Bu. Kalau niku rada sensitif Pak. Lah kalau kan seneng musik, seneng seni. Krungu lagu niku prihatin Pak kula. Soalnya nonton ilmu ucapan itu doa. Ngantil mboten jan Pak. Ucapan ki donga lho, meletus ki bledos. Balone kok ijo. Ijo ki warna NO Pak.
dor medene. Aja mau ngomong sapa-sapa. Ngertos, Pak. Kulo iki tenanan lho, Bu. Meletus balon hijau dor. Gak enak kabeh lho meletus ki mbledos. Hijau ki warna NU lari dor sisane bar no. Lah kulo kan yo gak mungkin wani, Pak. Mosok kulo terus ngene. Wong NU aja nyanyi lagu balonku ada lima. Ya salah aku, Pak. Berarti nyinggung sing ngarang mriko. Wong aku dilokne ngono ya, Mo. Akhirnya kulo dadi pemain mawon, gak penonton. Nek penonton rak tukang ngelokno to nggih. Lo tak melu nyanyi dhewe gawe lagu dhewe tapi tak wai. Ben gak enek meletuse, ben gak enek ijo, ben gak enek dor. Asline ngono. Iki nek ra bola ra tak omongi sampean. Lo lagune tak ganti rukun Islam ada lima, syahadat, salat, puasa, zakat bagi yang berharta, haji bagi yang kuasa. Siapa rajin salat? Aja tidur, Bu. Rajin kok tidur iki lho. Sing sae mawon ben dadi donga aja elek lah. Nah sing tidur kan nika, siapa belum salat dur, siapa belum zakat. Ngono iki wonge mbok jak salat ya moh no. Wong ati niku lentur banget ya kesinggol sithik e lara kok. Kenapa nggih? Dakwahi ngajak sing sae mawon, nggih. Siapa rajin salat, siapa bayar zakat, hidupnya akan selamat. Dunia sampai terus selawatan sholatullah. Kon tuku nyanyi ya Allah. Kepenaan monggo. Nah niki lagu rebana, Pak. Rebana niki tapi klip, Pak. Iki lagu lawas tapi ya hit. Niki lagu India. Dudu ayune nika. Dudu baguse ajine manungsa. Mungguh pangerane nanging atine budi pekertine tindak tanduke ing sakwendinane tindak tanduke kucuk-kucuk tahe ngono kae ya Rasulullah pun gadah kasete Bu. Nah sing dereng tuku kok regine gangsal welas Pak seperti biasa 15.000 harga pasar 5.000 5.000 bajakan. Nanti jare wali songo. Kata Pak kasih teng ngampel, teng derajat kudu kata 5.000-an. Ning yo bajakan ku mbok setel ping telu gambare ilang. Niki asli Pak insyaallah awet asal mboten rusak pokoknya. Saiki bakul jamu. Tenan Pak dikira ngabusi to. Lho niku anu iki asline kan ide niki king jamaah kuwi. Kulo mbeta kaset niku sih kaset tip riyen taun 9 pinten to. Kulo nek teng Kudus teng Pati kulo titen. Mudhun ke panggung niku jamaah do pesen Pak Yai mbok damel kaset, nggo setel-setelan mosok nek ngundang dangu. Nah omongan niku tak openi to, tak aturke guru kulo. Diijini kok. Ora entuk izine guru ra wani aku. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nyenengne wong layani masyarakat, gawe kaset apa-apa, perang budaya. Usum VCD yang iki saiki usum VCD gawe VCD ben enek gambare ben ketok rupane aku dadi dirupak-rupakne barang Bu. Bener apa? Jare suara rakyat suara Tuhan. Kula mbeta jamu ya gara-gara ngoten iki ampun kaset tok to mbok nggawa jamu ning awak ben waras. Kula matur kiai kula diijini. Nah monggo dadi niki nggih kula namung niat nglayani engko sing kersake monggo sing mboten mboten apa ngoten Pak nggih. Mendina ngeten nunut rak mboten apa ten iki? Jamu Pak, mboten obat kok Pak. Jangan patus teng toko mboten enten niki mboten pabrik kok. Niki namung untuk kalangan sendiri. Dadi niki jamu Jawa namine Sarwa Guna. Sarwa Guna iki serba guna. Kuwi tak utak-atik tibake hurufe ya sanga Pak. Sarwa Guna nek sanga. Iki sing digawe nggih kunir, kencur, suruh, jahe, temu ireng ngoten niku Bu. Dimasak terus didongani. Namung ngoten tok. Mboten rahasia. Niki murah niki Pak. Oh terus dikemas kan kreatif wonten niki. Niki Rp5.000 per botol. Dadi nggih nek sak pak 20.000. Nggih per botol 5.000. Sak botole bungu dikira jamu tok. Sak botole sak plastike halal nggih. Ya tenan niku. Won saiki teng cepet bakul kapsul. Nggih Pak, kan iya aku gak doyan pahit. Enten ngoten niku. Nek sing pun biasa kan dugi ngono pun dote kok. Botol jamu iki ngoten niku. Ini kapsul Pak. Kapsul ini sini sekawan dosa. Ya, pergi ini gangsal dosa. 50.
Tutupnya kok beda-beda. Sing putih ini untuk asam urat pegelinu. Silakan kita promosi ya. Asam urat pegelinu. Sing ini gurah suara. Nek pengen suanten saya pencegahan amandel, radang tenggorokan, sesak nafas, batuk-batuk ini. Kena sing batin kok wasis toh bakul jamu. Wong bedino ngeten ya, bahkan orang bisa karena terbiasa. Ya gawiane ngeten iki. Wong mengke kula niki terus bablas teng Wonosobo, Pak. Santai mohon, gak usah kesesal. Kula wis pamit bojo kula, Pak. Niki untuk kencing manis, Pak, diabet silahkan. Mungkin nek ngersakne saged pelangsing Bu nek pengen ceking, monggo. Ya tenan iki. Lah iki kapsul untuk keharmonisan rumah tangga. Iki ya kudu sak paket. Ya karo bolo tak gawakno, Pak. Saiki rumah tangga do kapate do tentrem. Awor bojo kok kudu njotosi ae. Ojo. Nek wong wedok tukokne HP anyar kok. Ditelepon sing lanang iso nesu kok. Ngopo to, Pak? Telepon kaya gak nek gawean ngono. Nek tipul wong liya malah senenge ra umum. Ojo, go, mengki bapak ngunjuk niki. Niki kapsul namine kapsul pria perkasa. Iya ya, pria perkasa. Iki cara Mbah Marijan rasa-rasa niki. Niki kangge ibu kapsul wanita idaman. Monggo, Pak. Niki tenanan niki. Kula mboten jamu mulai tahun 2003, Pak. Kata sing judul alhamdulillah. Ya monggo nggih bapak ngunjuk niki, ibu niki wah rumah tangga tentrem. Awor mesti mesra. Bila kamu di sisiku hati rasa sah tau. Kruntel mana neh wah jos sip monggo tenang termasuk niku Bu sing do gadah masalah head ya Putri teng Kediri Pak niku enten kedadian aneh tapi nyata teng Kediri enek Piai Putri to beberapa bulan bahkan tahunan Bu mboten saged head sosok wetenge loro dan sebagainya ngunjuk niki alhamdulillah headnya normal enten meneh Piai Putri niku headnya niku terus gak mampet-mampet ngantek judek ngunjuk niki malah headnya nggih normal oh niku cerita piye Mbak telepon dai malah dereng dangu Pak niki pas musim haji wingi kula nganti apal asmane Pak Yai Nur Salim pengurus NU Magelang rawuh tenggen kula Bu kalih Bu Nyai asline mboten pados jamu dereng ngertos kok disuwuni tulung sedereke ken ngundang kula bare mantu ngoten lho Pak terus cerita-cerita iki kula niku pun 40 tahun umur kula dereng diparingi momongan nyuwun dongane lha kula mboten gadah donga iki kula niku tukang bakul jamu kula ngoten nek jenengan kersa nggo mengke jenengan ngunjuk niki bunyai ngunjuk niki terus diasta kuntur terus kula berangkat haji Pak dereke Kabeh Wali Songo mantuk haji kula ngaos tenggere sedereke mantu niku manggi kula pun hamil bunyai pun wah guyu mandi nggih nek pas mandi estu Pak kathah sing kebukten yang pura dadine 15 tahun nggih sih kakuan putra ya Allah nek ngersakke ra kun fayakun nggih Pak nggih iki namung ikhtiare tiyang kok sing terakhir Pak madu cerdas pikir madu asma niki nek madu kan ngertos nggih dereng didungani men enten khasiate ini untuk kesehatan dan kecerdasan otak terutama untuk anak-anak Bu monggo silakan harganya hanya 30.000. Anak kula sing teng pondok nggih senengane madu Pak ngerti lek ibu-ibu betakne madu nggih kok alhamdulillah madu mboten nggih mungkin nek ngunjuk ampun supe donga dongane donga Jawa kuno, pokoknya orang NU itu Al-Muhafadzatu ala Qadimi Soleh. Jadi cek nguri-nguri tradisi kuno. Dengan ini katakan, sekarang Bismillahirrahmanirrahim. Tombo teko. Niku. Tenan yuk, dungu ini semua apal. Niku tak hitung tiba ya songo Pak. Tombo teko, niku songo tiba. Emang itu gak percaya. Loro lungo, niku songo huruf tiba. Oke, niku diuri-uri wae wong kono. Ngeten Bapak Ibu mungkin yang ngersakno kali kuntur rak boten ganggu to nggih. Kali kuntur bar donga dilatosi tumpang wis saged sing teng Jawi nggih tenggene kendaraan wae biasane Kang sopir nggih saged ngladosi. Sing lali ra nggo dit utang sik boten ana apa. Kan oleh to cara agama utang sing penting disaur. Utang koncone sik apa utang tanggane engko terus tekok luk. Lah piye oleh kok utang Pak Marep. Ya Allah. Boten. Muga-muga jasmani sehat, rohani sehat, ngibadahi semangat,
derek tuntunannya Kanjeng Nabi Muhammad, selamat dunia, selamat akhirat, Allahumma amin. Pak Yai, kang katuran berkait donga, monggo katuran tindak panggung kersane pengunjung mboten buyar. Sinten Pak Yai sing diaturi berkait donga? Oh, langsung ngeten mawon. Donga sareng mawon nggih Pak nggih. Monggo Mas Fatihah riyen sareng-sareng Bapak Ibu kita hadiahkan datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga sahabatipun, tabiin tabiin, para kiai, para ulama, para guru, pendiri Nahdlatul Ulama, para ustad, para tiyang sepuh kita sedaya lan sinten kemawon ingkang berjasa saya datang kita sedaya, mugi-mugi para-para panjenenganipun menika dipun tampi sedaya amal ibadahipun, dipun ngapunten dosanipun, kita saged nerusaken perjuanganipun, ngamalaken ilmunipun dados tiyang kang selamat dunia akhirat. Ala hadhihi niyah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sepindah malih pun nyuwun tulung wingi nang sal kabar lare santri kula alumni namine Zulaikha niku ninggal Pak lare Palembang. Jalarane nggih namung sakit. Mugi-mugi husnul khatimah nggih. Untungane ala hadiniyah lahal Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها قصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات يا الله يا رحمن يا رحيم ذات إنكم هو الأسئ kulan sedaya jamaah dalu niki ingkang rawuh ya Allah wonten tengah dalu niki ndonga nyuwun dhateng panjenengan ya Allah barokahipun peringatan Maulid Nabi dalu niki kita sedaya nyuwun paringi tetep iman tetep Islam sak anak-anak turun sedaya ya Allah nyuwun sehat lahir lan batin nyuwun panjang umur umur ingkang manfaat kangge ibadah saged istiqomah derek tuntunan ahli sunnah wal jamaah manggih pecah husnul khatimah. Ya Allah nyuwun ilmu manfaat dunia lan akhirat, nyuwun rezeki ingkang halal, ingkang kathah, ingkang barokah. Ya Allah kangge sanggung ibadah, kangge infak sedekah lan amal jariah, kangge sanggung ziarah Makkah lan Madinah, kangge ngragati putra-putra wayah, kangge nyuwun patus ilmu ngaji lan sekolah, akhir pun tetus lari kang sholih lan sholihah. Ya Allah nyuwun rumah tangga tentrem, ayam sakinah mawaddah warahmah, masyarakat tentrem ayam, bangsa Indonesia tentrem ayam, aman ngantos akhir zaman ya Allah pikantuk ridho panjenengan. Ya Allah ya Rahman ya Rahim nyuwun berkahipun pengajian dalu niki barokahno dateng masyarakat sedaya ingkang dereng kersa ngibadah jenengan bikak manahipun ya Allah ingkang tasih maksiat kersa ingkang tobat ya Allah namung panjenengan zat ingkang kuwaos sedayanipun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma sahhil umurana wa hassil maqasidana ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mboten jam kalih Pak Bu, meh kalih jam. Lepat kula sak rombongan nyun ngapunten nggih sedaya mawon nggih. Matur suwun mangke cekap kula sak kanca nyun pamit nuruske lampah dhateng Wonosobo Bapak Ibu. Donga dinunga muga-muga Allah tansah paring kawulujengan dhateng kita sedaya. Amin Allahumma amin. Bapak Yai pengurus NU baik ranting MBC ingkang ngersakaken video koin buku panduan ini sakit manggi kula monggo bakdo acara niki tengene panitia transit Bapak Ibu ingkang ngersakaken kenang-kenangan monggo niki sakit dilatosi tengene panggung kula akhiri wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berhadiri.